Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Gusti Yesus tasih nglajengaken kados pundi paring pitedah dumateng para murid dalem anggenipun dipadha tresna tinresnan. Awit katresnan menika estu dados dasar utawi lambaran anggenipun para murid bangun paguyubaning murid. Lan katresnan ingkang dipun kersakaken Gusti boten namung kados pundi nulada Gusti anggenipun tansah tumindak sae kanthi setya marang sesami, marang pepadha, ananging ugi para murid dikersakake wani ngetohake uripe, wani ngorbanake uripe demi katresnan dumateng sesami. Naminipun ngetohake kula kemutan jaman cilik menika sok kerep toh-tohan, mbuh kuwi kanthi srana permainan, sing menang njajake, sing kalah mbayari. Utawi yen sing asring menika pas wonten pertandingan bal-balan menika ya kathah sing toh-tohan, sing menang mengko njajake, sing kalah mbayari. Totoan menika janipun kalebet judi menapa mboten nggih? Ya mbok menawi sithik-sithik ana sangkut paute kalih judi, merga gambling. Ning menika dados gegambaran totoan, wani ngetohake utawa wani ngorbanake barang kanggo wong liya. Nek aku sing menang, aku sing untung, nek kowe sing menang berarti aku sing rugi. Wani rugi kanggo keuntungane wong liya. Menika yen logika ekonomi nggih. Ning logikane katresnan menika ya wani selak diri. Kala wingi kula matur, wong sing bisa tresnani kuwi yen bisa nyingkirake ego pribadi. Mila Gusti ngersakake supados yen para murid netepi dawuh dalem Gusti dipadha tresna tinresnan, kedah wani selak diri. Dudu ego pribadi sing dipenke, sing digonggongke, ning kepentingan gesang sesarengan sing dipenke, sing diutamekke. Mila lajeng kudu ngorbanake uripe, ngorbanake dirine. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab gangsal welas ayat 12 ngantos dumugi 17. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, iki sing dadi dawuhku, yaiku dipadha tresna tinresnan kaya anggonku tresna marang kowe. Ora ana katresnan sing gedene ngungkuli katresnane wong sing ngetohake uripe kanggo nglabuhi mitrane. Kowe iku mitra-mitraku
yen kowe netepi sing dadi dawuhku. Kowe wis ora dak sebut abdiku maneh, awit abdi mono ora ngerti apa sing ditindakake bandarane, nanging kowe dak sebut mitraku, awit kowe wis dak blakani kabeh sing dak rungu saka ramaku. Dudu kowe sing milih aku, balik aku sing milih kowe, lan kowe wis diparingi ayahan supaya andon laku lan ngetokno woh sing lestari. Yen mangkono, apa wae sing kok suwun atas asmaku bakal diparingake dening Yang Rama. Ya iki dawuhku marang kowe, dipadha tresna tinresnan. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus kanthi langkung cetha malih paring dawuh dumateng para murid dalem, dipadha tresna tinresnan. Lan anggenipun Gusti Yesus ngandika menika kaping kalih, iki sing dadi dawuhku, dipadha tresna tinresnan. Mila tumraping kula panjenengan sami lan para murid jaman semanten, dawuh menika dados dawuh agung, anggenipun bangun gesang sesarengan. Ning kanyataanipun naminipun tresna tinresnan menika kesalingan. Kadangkala awake dhewe nemahi le tresna kuwi ora saling. Awake dhewe jejering wong Katolik wis nresnani sapa wae, wis berusaha apik marang sapa wae, ning sok-sok balesane durung mesti apik marang awake dhewe. Sacara kamanungsan awake dhewe ya ora trima wong neng brayat kemawon jejering suami istri. Kadangkala mbuh suami menapa istri menika tresna tenanan ning ora digape utawa ora ditanggapi sing kurang luwih padha, ya marake kuciwa. Gusti Yesus ngajak para murid dalem supados anggenipun tresna menika kanthi wani ngorbanake diri pribadinipun, wani ngetohake uripe. Menika katresnan sing agung kados ingkang sampun dipun tindakaken Gusti Yesus. Merga saking tresnane marang donya marang umat manungsa, Gusti Yesus ngetohaken gesangipun wonten ing pamentangan. Ora mung dikuya-kuya, ora mung dinyek, ora mung diidoni, ora mung dihukum kanthi boten adil, ning ngasih mati anggenipun mujudake katresnan. Mila bangun gesang sesarengan sing begja rahayu boten namung mawi katresnan sing mratelakaken kesalingan, ning jejering pribadi-pribadi sing kepengin gayuh gesang sesarengan sing begja rahayu ya wani ngetohake uripe. Nek saben tiyang menika nggadahi semangat wani ngetohake uripe, babab liya boten masalah. Nek mung cucul dhuwit 1000-2000 ora dadi perkara. Nek mung cucul tenaga, pikiran, kehadiran ana ing urip bebarengan ora masalah, mergone wis siap ngetohake uripe. Uripe wani ditohake, wani diculake. Menika semangat sing dikersakake Gusti, saengga wonten ing gesang sesarengan awake dhewe kudu ngetokke dhuwit nggo konsumsi, nggo mangan, nggo wedang, nggo materi, nggo narasumber utawi sanes-sanesipun, termasuk nggo mbangun gereja. Menika mboten masalah, merga katresnane wis dimotivasi kanthi aku wani ngetohake uripku. Wong uripku wani tak danake kok, apa meneh mung dhuwit, apa meneh mung tenaga pikiran, ora masalah. Nah menika sing dikersakake Gusti. Mugi-mugi kula panjenengan sami anggenipun bangun gesang sesarengan wonten ing tengahing pasamuan menapa masyarakat sansaya saged ngetingalake
motivasi kados pundi kula panjenengan ngetohaken gesang kula panjenengan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.